Ya ngono lho sing apik, cukup iki rasa dawa-dawa. Kendhek iki Bene apik ngono kuwi. Ora usah aneh-aneh arek bayek arep cukur sing piye. Tuwi wis nang Pak, Pak. aja. Sing tuwi wis Pak, kayak jaman biyen kuncung ngono lho Pak. Emah, Bene emah. nyapa ngono kuwi, arep model piye? Esi. Lek, wis ngono kuwi sing apik. Tuwi wis nang Pak ya. Gundul ya. Emah. Pokoke sing enak-enakane trok nang kalau Pak jaluk aku. Ndurane trok nang kalau. Oke. Heeh, ya wis tuambanane Pak, cukuran nang Pak. Sip. Ya ngono lho sing apik, cukup iki rasa dawa-dawa. Kendhek iki Bene apik ngono kuwi. Ora usah aneh-aneh arek bayek arep cukur sing piye. Tuwi wis nang Pak, Pak. aja. Sing tuwi wis Pak, kayak jaman biyen kuncung nang lho Pak. Emah, Bene emah. nyapa ngono kuwi, arep model piye? Esi. Lek, wis ngono kuwi sing apik. Tuwi wis nang Pak ya. Gundul ya. Emah. Pokoke sing enak-enakane trok nang kalau Pak jaluk aku. Ndurane trok nang kalau. Oke. Heeh, ya wis tuambanane Pak, cukuran nang Pak. Sip.